Gong bojomu rene lho. Mama. Panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ayo mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Wah! Obar kono. Mikir lho, mikir lho. Iya, iya. Tumunga-munga paneng sapujaing ukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya. Malah dadak ngebis aku. Kena angine Ndara Werkudara. Werkudara, apa? Aku sapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entah. Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci saka aku. Apa-apa sing tak mereke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Anaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Begawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mung kari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tak jukuke. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ana ora ngono ndak ora rampung-rampung. Gong bojomu rene lho. Mama. Setan rata. Bojomu rene lho. Mama. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakuncaran dina iki. Waduh. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawadana. Ya, kene ngowo. Ngaturake ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula muji atur kula suwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis iki piye? Mergo ati kula mboten kuat, Ndara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendraswarapati majeng wonten ing pabaratan. Ndara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawin Prabu Gendraswarapati diajar kali Ndara Janaka. Nek Prabu Gendraswarapati. Apa? Nun. Apa? Prabu Gendraswarapati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke. Dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong karo prajurit Pageralon. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit Pageralon. Niki pun entek. Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanat. Ngukung arepe dhewe kowe mboyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa. Babarna pisan lekane atiku. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Ya. Kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuataning Candra Wiraya Barat. Woi! Ayo, amuk legane niku. Manus manik jajalan sukertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring. Wong jireng getih wedi mati. Ayo, tandingono Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis nang ngarepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan ya kowe. Weh, ana bracan, bracan-bracan. Kae sapa ya, Truk? Ngono kowe kok. Kowe takkan jadi mengko mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen, mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Durung krasa. Kowe nggo pengilon ora le? Nggo apa? Ongotan. Ki wong lanang kok ya nggo pengilon barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Mang nyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara. Wah, mati aku Petro. Aduh, mati aku. Wah, mati aku Petro, Petro. Waduh, aku kira kok dadi macan ngene iki piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Petro, aku mati aku. Wah, lha piye Petro kanane aku dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pun. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulungono, Semar ati aku. Semar. Aduh, Semar mati aku. Semar, Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swarapati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mung ajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandhani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi uni. Pandhawa kepikut kali Gendra Swarapati. Iya. Ha. Nek sampeyan kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi uni, mang goleki Gendra Swarapati nika le ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampeyan ngluwari Pandhawa, ah sampeyan bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, ha nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok, kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki Nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas, mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya, iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong Gelung ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, klethak ndasmu pecah kowe. Oh nggih nggih, waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso nglethak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe, Gus. Aku anggapke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Nggo kula dherekke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Utawa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki jan-jane menyang endi? Aku ya mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk Nala Gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg lido ngetutke nek durung ketemu karo pakunjarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Chan yo. Lho. Aku ki Baladewa, ning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ora tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah, gebuki wong desa ya, Tru. Heeh. Ya Chan yo. Ya, ya wis ora apa-apa. Nek nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh, siap. Nek isih wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petruk melu aku. Nggih, kula dherekke. Gareng nendi? Mengke nak tekan riki pun kula dherekke ning ora usah liwat ngarepan. Metu mburi riki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Surapati. Ya. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta nenutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sang Hyang para Pandhawa sigra anglala sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banting wonten ing bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang sarikma kelawan Semar ingkang sejati. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane ong titiyane kandayane tresanya purnama sasi. Oh, kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja. Kowe aja kuwatir lan sasah wedi, kowe neng kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut, kowe sendika ya. Wis ngono wae tak tinggal neng kene. Ah, aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra Swarapati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar. Wah. Kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bangga. Piranganing para Nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya. Langening kalangguan aglar pandhan muncar dinon lir kekonang sureng sorote tan padhang. Om Om Nolo garing Petruk apa dene kowe Bagong? Wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh Den. Wonten dawuh Ndara. Pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjangkaku. Nggone nampa timbalaning wong atuamu ya kuwi Kyai Semar. Aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Mligine Kyai Prabu Darma Kusuma Werkudara apa dene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh. Apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku. Weh, ampun kaya ngoten. Sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngoten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu Panjenengan menika kadidene titah sewantah lho, Ndara. Budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti, sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadhang. Ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang ngendi dunung ing para Pandhawa. Ah, ampun kaya ngoten. Napa sampean purun dadi macan selawase? Nek ora terus ora gelem nemokke teng pundi dunung ing para Pandhawa. Ha nggih. Napa sing diaturke Kakang kula Gareng niki bener. Sampeyan nek cara ngoten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi limadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon, sampeyan jujuk teng kebun binatang. Lho. Ben ngopo Gong? Ah ning kono ora malah ditampung to, malah kopen sampeyan dadi macan tur dadi tontonan apa ora glereng. Aja ngono to, le kuwi mesakake Ndara Baladewa kuwi mau labuh karang kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh awake dhewe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak, ngoten. Mlaku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengke rak Gusti menika paring pepadhang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar. Oh, tinon ler kakonang surem sora titan padhang kasur lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga. Yo yen pancen ngono lho Gareng Petruk Bagong. Ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dunung ing para Pandhawa. Lah ngoten niku ora kok njur. Oh, titik-titik kok njur nglokro, titik-titik kok njur nglokro. Awi kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke, Ndara. Nggih, gesah kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke. Monggo tindak-tindak saniki mawon mengke ndak selak kepadhangen. Leng-lengeng driya mangu mangu mangungkung gandhuwan limang. Sarika den prayitna semuliris semuliris eka balik. Om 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 Mas Tunomo Sidam Sekaring bawana langgeng Ismaya ingkang prapta ana ing Undarandir bawana. A a a a nggih Pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana Semar. Kaya isih gedhe palimarmaning ingsun tumrap jeneng kita. Apa to kang dadi darunane dene kita sowan? Monggo tanpa tinimbalan. Kekilapan apa? Paduka Pukulun ing mangertos mubah musiking para titah. Sampun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing panguwaos paduka. Nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sedyane Semar? Ismaya, kula wonten timbalan. Apa ingkang bakal kita aturake kalawan panjenengan ulun? Sayekti kabeh mau wis kinudrat dening panguwasaning dat kamurweng dat jumbuh kelawan apa kang kita andharake. Sapa wae titah ingkang bakal anggayuh kanugrahan kang mangkono pacobane uga bakal cumepak. Mongko Semar, pacoban lan kanugrahan mau sayekti loro-lorone mor misah. Ngerti yo? Kita kelingan nalika laire si Jabang Tetuka ya atmajaning si Werkudara. Nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra. Duk nalika semono Jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsuh Nalendra ing Gilingaya Prabu Naga Pracona. Nalika semono si Arimbi Anggundeli kalawan atmajane krana rasa tresna. Nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diikhlasake. Mula kang sangka kuwi kabeh ingkang lumadya ning jagat sayekti tanpa prabeda kelawan lupiya ingkang wis ulun andharake. Pandhawa bakal mbangun negara ya lair ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacobane. Mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe, ya kuwi Semar Badranaya angka loro wayah ulun ing Ndarawati. Kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa. Ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacoban ingkang tumanduk lawan para Pandhawa. Ngaten Pukulun ya. Ya mung dadi pangerten kita. Sayektine pacoban ingkang tumanduk ana ing momongan kita para Pandhawa mau yen to ora kita kelawan nata Ndarawati ingkang ngrampungi ora bakal ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nyirnakake Semar Badranaya. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayit ing kersa paduka Pukulun ora usah dadak ulun andharake kanthi cetha kita wis tanggap. Mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadya ning jagat. Ah, nggih. Nggih, mboten ketang alon-alon ajeng kula onceki lakon iki. Apa to sababe lah kok abot temen? Pacoban sing sumandhang dening momongan kula para Pandhawa. Baliyo marang marca padha rampung ana lakon iki Semar. Nggih, nyuwun pamit tambahi pangestu Pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Titiyani kandayani trisanya. Om Om. Sinayang manggelung mangrukmining cakranira kang mitraning asta aneng asta a a a. Ah, lah kok sinuwun Ndarawati manjing alamantara. Kakang Semar, sejatine aku tansah tut wuntat tindaking Kyai Nayantaka. Ah, lah sampeyan niku pancen Karang Kadempel ana kahanan kaya ngoten. Sampeyan malah ninggal Karang Kadempel. Mergo aku wis ngerti sapa ingkang minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa. Yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kalawan tindaking Kyai Nayantaka, tak kira jagat ora bakal bisa padhang. Lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara. Ayo Kakang Semar tak derekake. Laruta saking godha sang Kuru-kula yen amutusa Sang Sri manjing telenging makunjaran Sang Hyang Pandhawa. Nalika semanten nadyan nata ing Ngamarta miwah satria ing Jodipati Raden Werkudara datan saged angglawat amung pasrah dhateng pepesening kodrat kocap lampahing Sardula. Kok kendel, Ndara? Kok kendel, Den? Kok mandeg nenten apa, Ndara? Nolo garing, wonten dawuh Petruk, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng memper. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati, tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujude ngono bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Surapati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni, Den. Sigra cancut taliwonda Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari Sang Hyang para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Surapati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah ajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Waduh, syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun. Dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku, aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ih, Yayi dawuh sami-sami. Jernyatane mriku sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, dalah, dalah. Jawata paring kepadhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jati lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Ndarawati, inggih Koko Prabu, nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar Karang Kadempel. Sebabe apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa mboten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Swarapati. Samangke kula tut wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana. Mancen iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padha wenang, sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara, wah Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kondur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara Sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampean ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke nek dadi celeng malah ngerti. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu lek ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan ta. Tumbak cucukan ta. Wis ditutke seprono tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to, Den, sampeyan niku. Oh, ngerti ya mawak dol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran, iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Wah, dalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swarapati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku wis suwe ora mangan daginging menungsa. Ah, dadah tala mangsa. Hei! Wah! Ah! Eh! Ah! Oh, rada. Oh, laguku karepe dhewe. Lah kok dadi mengapus-apus ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah, iki ming Semar pucan wae, ampyak awur-awur legane kae. Oh. Wah, lada. Wah. Wah. Kula matur mboten kaliyan sinuwun Ndorowati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyin tau tate nggelar wujuding pergelaran wayang purwa. Dek kapan, Kakang? Kesuwen le payu. Niku wis wah pinten-pinten abad. Wo, sampean riyen dalang to, Hus? Lah kok Semar muni gelar wayang kulit barang. Petruk, minggat to kowe. Antil mudhar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu ora minggit aku kono mundur to. Minggit to. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampean. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula alih panggung sampean terus sampean maca sarandunge awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat niki ajeng dikakahi kalih Bathara Kala. Weh lah dalah. Pandra tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah pendak-pendak mrucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndorowati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndorowati ning sawangen kanthi permana jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndorowati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndorowati. Nanging aja nyawang Nata Ndorowatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute, maling ingkang nalika semono ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semono wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca srandunging badanmu. Ya kuwi unine caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandha Buwana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Ah. Aduh, ya Dalang. Kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang kondom buana. Wong omongane mbok sing apik kok. Alah wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah. Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Oh. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapake kaya ngerti kabeh ya, Gong. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak, Iki engko nganggo mangan ora, Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kalih anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Ah. Lah sateruse piye? Ah niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngaso, mangaso. Kula sing ngrampungi, Ndara. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candra Wirayang jeblok cacamu barat. Wah! Ngopo? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Karo wong tuwa senengane ora. Ngene, ngene amang iki lho. Iki panah to? Banter banget to. Oh to. Wes ngono iki Semar iki mengene iki lho. Terus tangane tak ndung dan. Iki panahe ya melu terus dicekel diantenan kok. Panahe sapa ya, Mak? Panahe Gendra Swarapati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Heeh. Lho, kaya panahku ya, Pak. Panahku nek cekel ngolet-ngolet-ngolet ngono. Jiap mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemmu. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kuwi. Kowe aja semingkir, kowe aja semingkir. Panah arep tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei minggir kok Bapak wis. Dawuh minggir-minggir. Kakrokane iblis lanat. Ah, kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Karepe piye? Rak tenan to? Rak tenan to? Kowe ndombane karo anakmu, anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep, loro kumrembyah. Heeh. Wah, ngentek-entekke kuwi, Pak. Heeh. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengah kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, ha? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padhawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok ta. Oh, ngerti awak andhake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe ta. Asih Prana iki Sang Hyang Padhawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone mbangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun mbangun Ngamarta lahir kelawan batin. Ah, iya kono ndang bali ya. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku mung tok wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa. Kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Surawati. Ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Bathari Durga. Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kang. Lek ngentep kae iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo malik. Injih. Jalak. Pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan tenan kok. Iki ora tak kaco. Wah, anggere tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih, kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo ndaran-ndaranku Pandhawa iki karepmu iki piye? Kapok ora. Waduh. Kapok ora kowe. Kandhan-kandhanane kok senengane. Bagong. Blegegeg sadulite. Me me me. Kapok ora tobat, tobat nekat kabeh, nekat kabeh. Gong bojomu rene lho, mama. Setan rata. Dus. Wadut ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. Inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong. Inggih, inggih. Ganggu gawe katentremaning kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana tiati wana. Lah kok dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Najan ora nggawa wadyabala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa keparat. Aku sapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entuk. Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci saka aku. Apa-apa sing tak marake kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Begawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna arwani karo aku. Mboten muter. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ayo mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Obar kono. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mung kari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tak jukuke. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ana ora ngono ndak ora rampung-rampung. Arsa madangge jagat. Mikir lho, mikir lho. Iya, iya. Tumungo-mungo paneng sapujaing ukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Dadak ngebis aku. Kena angine Ndara Werkudara. Pun sumilak pepeteng sing nglamuk enten Karang Kadempel enten negari Ngamarta. Yo Semar. Awiten dipun wiwiti wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lair inggih batin.